Wong pinter karo wong edan bedane napa? Wong pinter karo wong edan bedane napa? Ora ana bedane. Kuwi guyone wong pinter. Oh, guyone wong pinter. Aku pinter aku edan. Neng aku pinter wae ora edan ngono. Wong ngalah dhewe. Oh, nek. Dalem. Asline. Rasa kemayu. Nek asline ngendi ya? Lah, suarane ngapak. Tapi nek jaluk KTP-ne Palembang. Nek mending takon aku. Nek logate ngapak. Ah, nek ditut di jaluk dituduhke KTP-ne Palembang.